Ingkang medal saking sasana busana tumapa saking papan pagelaran Jawi. Kang gambaraken Patih Bujangga Anom nggih sira-sira but Patih Bujangga Anom. Sejatinipun patih ingkang bagus. Ingkang sekti mandra guna bawa laksana bebasan ora tegas papak malune padi. Ora tegas sisaning gerido. Yes. Wah, halo. Huha. Ao. No. Ayo. No. Huha. No. Ya. Ya. Yo. Huha. Patih Bujangga Anom rikala samatan ingkang tumut ambigal. Ugi tumut anggiring tindakipun Prabu Kelana Semandra Raja Sewu Negara. Ingkang badhe nglamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Patih Bujangga Anom ingkang bagus. Bawa laksana sekti mandra guna bebasan. Ora tegas papak palune pandi, ora tegas sisane gerido. Rikala semanten Dyah Ayu Dewi Sangga Langit. Nate kathah rasayembara nate kathah patemboyo. Yen sapa bisa gawe ramining jagat bakal bisa kadhaupaken dening Dyah Ayu Dewi Sangga Langit. Lo. Ya. Woi. Huha. Ayat bala. Prabu Kelana Semandra Raja saking Kadipaten Ponorogo kang tumut sayembara anggenipun kang gawe nglamar kusumaning Dyah Ayu Dewi jejuluk Dewi Sangga Langit. Kanthi arak-arakan Prabu Kelana Semandra kang anggiring dening 1000 menteri, 1000 bupati, 1000 lurah kang sami nadon mayung kang sami angresuk busana kang prajuritan nitih turangga kang esti gawe regange jagat raya. Woi ladala lo. Ya. Aniting sami ngrasuk busana prajuritan ambi kiring tindakipun Prabu Kelana Semandra kinangatenipun Dyah Ayu Dewi Sangga Langit. Amung putra amung rasa sami pinanggih satunggaling para prajurit 1000 nagara ingkang aniting pajaripun Prabu Kelana Semandra.
Oke sewu bupati, sewu menteri, oke sewu mudin, ingkang tumut anggiring jenenganipun Prabu Kelana Sewandana. Salah setunggalipun nyapa to jadi penak-penak kok regeng-regeng ngampilo mie Anissa apa mie Mbak Dinda wi? Mikmu ampilono Amit. Wong penak-penak kok dindeke regeng-regeng dipenak niku. Iki ro. Gawe mie. Heeh. Piye to Mit maksudmu ki? Sik. Ngapa? Sing nyare sapa emang? Sing nyarne yo Pak Kolik ki lho. Nyapa? Balenono lek menyare piye lek menyare piye? Piye to jare sing di. Lek menyare piye? Lek menyare emang piye? Sing teko ndi? Yo kowe emang lho aku wayah maju joget ngene iki meng lho. Lek menyare piye? Lek menyodro Kang iring dening 1000 menteri, 1000 lurah ugi 1000 mudin. Lah iki mudin kok nyapa mok jak pisane? Lah wong 1000 prajurit kok sing ana ning Ponorogo kabeh dikoyong. Yo 1000 patih. Apa? Pujangga Anom, ngono lho. 1000 apa? Patih. 1000 Pujangga Anom piye to? Heeh, 1000 patih Pujangga Anom. Lah sing gagah. Lah sik to, lah panggung sakmene kon ngetone 1000 Pujangga Anom ndak bek. Piye? Iki lah panggung sakmene kon ngetone 1000 Pujangga Anom ndak bek. Yo ngene lho lek maksud iki etok-etoke iki 1000 ngono lho. Etok-etoke 1000. Etok-etoke 1000. Berarti awakmu 500 kono 500. Kira 500. Wong. Engko terus tambahno 4000, dadine 5000 to? Heeh. Tukokno sempol nang kono. Iki babakan panganan ae jenenge apa iki? Kowe iki ngejak hitung-hitungan lho malahan mesti dicondro sing apik ben koyo tiro. Wow. Ojo sampai ngisin-ngisini aku. Nyapa kok iso? Diceluk pemuda ngasinan kene iki. Heeh. Iya to? Pemuda ngasinan. Ngasinan. Pemuda ngasinan. Iki ki tenan. Tenan piye? Kene iki kabeh asin. Lah, Kowe iki nyemone Ngasinan. yo ora ning ngono lho, Mit. Desane jenenge iki Ngasinan. Ngasinan. Nah. Alhamdulillah awake dhewe bengi iki ya Mas Kolik ya. Heeh. Ditimbali rene iki. Ngerti ora kowe iki? Apa acarane? Dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran bahwa alhamdulillah kolah nang kene iki wis diroto akhirnya didadek nang kene kena jaran. Jangkrik Lah kene biyen kolah nang kene. Kita Bu nyuwun sewu mriki riyen kolah nggih. Oh, ngerti. Wong kene iki ora enek sing ngerti kolah ya apa kolah. Kolam ikan nggih iki. Ngono lah kemana. Aku ki lho ngerti le daerah kene kolam ikan, kene pertelon. Terus ngalor titik iki pertelon, golek ngetanduk memak kayah. Ngono iki ngerti. Sapa kuwi? Ngono lho. Wis apa, Mit? Kowe kok apal karo Mak Kayah? Mak Kayah kok apalmu Mak Kayah ki lho. Aku roh kuwi mak Jeto kok. Iki wong endi iki? Heh? Iso ini. Sapa? Jetone. Jeto ya? Heeh. Lah kan merongos ning parkiran lor ya. Ora nek rongose mangan pentol ngono, Mit kok. Wong dijak, ayo to wayahe ganongan macak. Heeh, disik sik nang kene, tak amane iki parkire. Wah, kuwi mau ngono kuwi mau. Jeto iki kan mulai. Jeto. Alhamdulillah telung Ya sasi iki dek iki wis merantau suwi. Enek Merantau telung sasi. Ora telung sasi lek, Berarti suwi ya. tenanan. Alhamdulillah Jeto ki merantau ki petang jam. Piye to jane iki? Ki piye to? Gone nang ndi lek merantau nang ndi kok patang jam. Perjalanane menuju ke perantauan ki petang jam. Kuwi nang ndi kuwi dhewe iki? Neng luar kota. Ngendi pase? Jeto ki saiki sukses lho le. Ngerti apa? Jeto anake Mak Kayah iki ngetan lho. Mak Kayah. Mak Kayah. Kancamu Mak. Wong tuwa ki rada dihormati sithik. Lah iya Kowe nek nyeluk jitu ra apa-apa, cita-cita ra apa-apa. Angel iki paling Nek wong tuwa ki ya mbok dihargai, dihargai, Aku ki sangat menghormati orang tua. kok ngono to hormate iki? Maksudnya menghargai orang tua. Mak Kayah ki wis tak anggap koyo makku dhewe. Lah ya Wis ngono. koyo ibuku dhewe. Heeh. Dadi ki nek apa-apa aku mlayu ku yo nggone Mak Kayah. Lah kok iso Umpamane Pamane. aku apa ki jenenge luwe. luwe. Aku arep mangan. Heeh. Aku rono. Rono Mak Gone Kayah. Mak Kayah, Mak nyuwun sewu, kula badhe dahar teng mriki. Heeh, Met kono jimuk nang Sito. mburi. Nang mburi. Kowe njaluk dhuwit 1000 apa njaluk mangan? Mangan. Lah kok njaluk luwe. Lho, aku main ning daerah kene, dilalah kok pas urung maem, aku mesti dikongkon mampir. Lekmu pamit nang Langsung mlebu. Heeh, umpama aku luwe, aku mesti tarenku ngono kuwi. Lekmu taren nang ndi? Mak nyuwun sewu kula Lah aku lho. Iki beban ke Mak Kayah lho. Ya lek duwe dhuwit gak duwe.
Ora apa-apa. Lho kok iso ndak apa-apa piye jan iki? Digolek nek utangan neng lore. Balah kowe nyusahne Main kancane muncul. aja. Mas apa? Kok iso muncul Lore main muncul kuwi lho. Me Pak Malik. Lah main Pak Malik kasbange jago kok. Juragane wedhus. Oh. Iki piye Bos to? saiki juragan Kuwi lek kondak. umpama luwe ya lek ya. Heeh. Lah umpama ngelak ya ngono. Ngelak Piye? yo. Aku ki golek mak kaya. Mak nyun sewu. Kula ngelak ngono. Heeh. Kene lho Le. Lho, ten napa? Mie. Lho. Ora. Mas e kon ngombe. Mie Yo ning mak pawon kaya. kuwi mengo. Oh, mie putih, mie Dadi ki putih. aku wis koyo keluarga dhewe. Wis tak anggap keluarga dhewe. Sik Nek- toh. Kuwi mang terus bahas Jito. Apa lunga enek 4 jam ku mau? Perjalanane. Oh perjalanannya 4 jam. Terus mulai lunga ku mang iso oleh apa to? Alhamdulillah mulih ki ya. Biyen omahe iki nyun sewu etandalan kuwi to. Heeh. Lah, kuwi biyen ki alhamdulillah ki sing ngarep ki kan nyun sewu urung dikeramik. Porong di keramik. Oh, Ah, ta. mester. Urung dimester, urung Iya, dikeramik. heeh. Iki sak teploke mulih ki alhamdulillah. Wis di keramik. Alhamdulillah kasil. Urung ya panggah urung dikeramik. Yo. Iki sik urung dikeramik. Tak kira lek mulih rene iki yo dibangun Oh. apik. Ora, heeh ya wis Wis dibangun bangga. dibangun apik alhamdulillah. Dibangun apik. Apik tenanan. Saliyane iki apa? Kamar tidure ki Situ apa kamar kuwi jenenge? Kamar mandine iki. Heeh. Kamar Saiki mandi. porselinan apik, kamar mandi di dalam. Di dalam. Di dalam. Jalane rene Di dalam rumah. Lah lek ning jopo Lek terus jopo piye to, kok Met? dinceng Biasanya kan makaya. terpisah, biar terpisah. Terpisah. Antara omah karo kamar mandi ki terpisah. Jarake. Jaraknya yo enak lek ke 500 meter. 500. Oh tak kira gak 5 kilo. Ora 500 meter Oh. ngidul. Dadi neng musola kidule ngono lek. Lah. Iki lek kebelet di piye lho pengen ngesakne bocah kok. Ora tenanan iki Tenanan tenanan iki, ya. alhamdulillah wis. Muga-muga pemuda ngasinan Ngasinan. selalu kompak, Amin. tambah kompak, Amin. pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Pinaringan yuswa ingkang panjang. Amin. Pinaringan sehat seger walas wal afiat. Amin. Penonton sing hadir didongake. Para penonton. Loh, ayo dongakno. Yo ben, oi ngono lho biasane iki. Yo ora ngono. Penonton, ngono lho. Kok para penonton? Oh salah lek gua Oh, ngomong. oh. Penonton. Nah. Sing kene wis ketok semangat. Jajal sing kidul sing Sing kidul. kene rong matek iki lho. Penonton. Sing kono, sing lor, sing Iki lor. sing lor iki. Heeh, sing lor. Penonton. Kok dia enek suarane to, Met? Anu biasane kademen. Ademen. Sing buri kolek-kolek. Buri lah iki para panjak iki. Iya. Panjak. Iki piye to iki jan iki? Kowe ngerti ora sebabe kok meneng. Lah nyapa? Panjak ki kok bodo meneng kabeh ki ngerti ora? Nyapa, Met? Urung oleh jajan. Oh ki mau. Apa wong kuwi mang medon bodo golek jajan. Lah kok nyapa ora oleh jajan? Ora. Lho, pentok. karo panitiane karo tonyet to ora Ya dicepaki. Allah. Cepaki apa? Kene malah panjak dipepet ning ulon malah mepet kandang sapi cepaki teletong. Yo ora ning ngono ben ketok lek apik ombo ngono lho. Ah tak dongakne penonton. Heeh, bener. Mugi-mugi para penonton kang temriki sedaya diparingan seger waras, Amin. rezeki kang kathah. Iya amin. Sing urung duwe utang Nek korong diutang-utang sing duwe dhewe. utang ndang lunas. Amin. Sing urung duwe bojo ndang duwe bojo. Amin. Ah, Lah sing wis duwe. Sing wis duwe tambah. tambah Amin. gemati karo Nah, bojone. mulane kuwi tak amini ndangan ngono lho. Ojo kudu diamini sik lho, Lek. Lah aku tak amini kok mesti positif Nyu kok. Satrio Putra Manggala. Sopo to sing ora kenal? Sopo sing ora kenal Nyu Satrio Putra Manggala singkatane NSPM. Bener. Nyu. New. Kepange nyu artinya baru. Baru. Oh, baru nang anyar-anyar ya. Anyar kabeh rupane ireng. Bling-bling ngono kan. Bling-bling kabeh ketok disawang teko kono celorot-celorot. Ngerti ora kowe celorot-celorot? Apa? Bledek. Lap-lap. Kuwi iki lir udan musim. Ya ora maksudnya iki cetek anyar dadi kesorot lampu iki mak ses iki cara dingge ngogel ngene ya. Sret ngene mak lap teko metonyet kono ketok. Wah. Celorot mesti lek. Ero to metoyet iki ngerti ngene Alah lho. alah alah. Ero. Di poro pora jane. Heh? Ngendi yo metoyet iki ngendi? Gang iki ngetan to? Ngetan, Heeh. bener. Terus Terus. ngendi dalan? Kiwa dalan apa tengen dalan? Tengah dalan. Lah. Oh, tengah dalane Iki mek batuk kiwa ngono karo ngene tengah. kayak kancane to. Kanan dalan. Teko kene ngendi dalan? Ngetan kanan dalan. Alah kleru. Loh, ngendi? Oleh Wis kleru. Kiri jalan. Wis kleru. Wis sekali bedek kleru ya wis nyet, engko potongane nyet, potongan nyet. Apa? Potong. Apane sing dipotong wong iki wis genah renek apa-apa. Jangkrik.
Ngono iso. Ngene lho Lek, maksudnya iki Nyu Satrio Putra Manggolo kepange Nyu anyar. Nyu anyar. Bapak-bapakne nyuwun sewu, seragaman kabeh anyar. Coklat, malah kaya jenang Lasimun. Kuwi ben kita lek seragam ngekrik. Iki ora mek bapane. Apa? Panjake delok ta iki lah. Panjake iki apa? lah. Rodok piye Ayo ngono, kita lek jajak ngadeg kok. Ayo to. Aku kok ngadeg. Iya ngadeg. iya. Panjake iki yo diseragami anyar. Ayo Dra. ngadeg Lek. Iki khusus Pak Kolek ya ya. Ayo, Ayo. Dra, ayo. lampumu patenono Dra. Lampune pajak patenono. Ngadeg Mas Kolek ngadeg. Yo sik to tak ngadeg. Iya. Dra, lampumu Iki pajak patenono. YouTuber sampean Zoom ya iki. Nah, Sama iki Lek lah. Nyapa kok kon zoom nyapa? Sampel Pak Lek. Kok stempel kaya omben digawe stempel. Sampel. Contoh, salah satu contoh. Lah aku duduk Ayo, brand ya. Berdiri Mas Kolek, Ayo, ayo. monggo. Bola-bolaku Aku kon ngadeg iki. Iki di zoom ya. Iki kon ngadeg aku. Seragam band menandakan seragamnya pajak ki ayo. Ngadeg kok sik to Lek. Ora nek opae suwi-suwi. Alah kowe aja kesuwen linggo. Nyapa? Asam uratmu malah kumat. Kok lha iki klambi ora. Ayo ngadeg kok dilit. Ah. Hop, wes ngono lah. Wes, iki wes. Mas, ya, delok. Oh, aja di zoom, oh. Pajak anyar ya. Ah, klambi aja Kene iki to. pajak. Kene ini kombinasi batik. Apik. Kowe ngerti? Nyapa? Malah koyok pegawene MBG. Jangkrik. Ora Asu. Lah Kowe- kanca-kancane. Kowe ngerti yo ngene-ngene iki bot-bote iki sing nganu Efrote teko me Mas Iqbal. Efrot apa to? Oh, pengorbanane Mas Iqbal iki ngono. Lah kok iso koyo Pengorbanan, ngono kok lho. iso pengorbanan ki piye? Ya lek arep Mas Iqbal ora mungkin kambine panjak anyar. Wah, sponsor berarti. Ora sponsor. Lah piye? Ora nyponsori iki Lah, bantuane teko Mas Iqbal. Oh, berarti klambi iki teko Mas Bal. Tenan. Bopot diseragami. Iya kepang ke mau yo wis Seragam diseragamke. yo anyar pajak. Heeh. Lah ganongan kok ora? Lah yo. Gaya apa? Lah, Wong wong kowe yo- ganongan wong papat jarang teko kabeh kok. Endi? Wong teko loro sito ora teko. Teko loro. Iki ngono sip-sipan. Loh, alah. Wong Dadi kaya kok arep sing loro operasi. sing kene, engko sak sing ngarep NSPM lek maeneh engko genti sing loro. Nah. Ngono lho Lek. Gantian. Sak sing ngarep ki lek main, kuwi genti sing loro kuwi sing main. Mbok yo dadi sitok, dadi Ndi? loro ngetoki lek rukun. Wong teko wong papat sing teko mek loro. Teko kabeh Lek asline. Wong yo padha-padha ya. Asline teko kabeh. Lah terus? Biasane kan enek Mas Dakoro. Ah. Mari ngono Ah. biasane enek Mas Jeto. Jeto. Iki teko Ya. kabeh. Lah wonge neng ndi? Sing Mas Jeto. Heeh. Iki melu ngewangi panitia ning parkiran lor. Parkiran lor. Sing kan wis tak omongi. Kok ngewangi parkiran ning lor apa kuwi kok dhek Mas panitia? Jeto minangka melu pemuda ngasinan kene iki lho Lek. Kok yo enek sing percaya lho ya. Alah kok ora percaya kepemimpinane Mas Jeto. Alah. Kepemimpinan. Apa kuwi? Kepemimpinan ketua. Kepemimpinan. Ah. Nah, kuwi lho. Ketuane, Tahun ketuane. 2022 sampai 2024 iki ketuane yo Mas Jeto. Agus Roy Santoso. Yo to. Sopo sing ora kenal Mas Agus? Agus Royko Santoso. Roy kok ora enek kone barang iki apa? Roy Santoso. ki enek kone. Ketuane pemuda ngasinan kene iki. Alhamdulillah diketuai Mas Agus kuwi ya. Duwe kas ora duwe. Hah? Sito. Jangkrik. Kudune ketua iki diunggulne lho, Mit. Hah? Ketua iki diunggulne Dugole apa wong tak tekoki ngono ki kasih pemuda mahmu piro? Ora enek apa-apa lha muni ngono. Kegiatane kowe ngerti? Apa ae? Liyane nonton bareng timnas ki renek. Dadi mengenene nonton bareng. Yo ben kita lek kompak iki ngono kuwi lho masyarakat. Tapi kan yo alhamdulillah Ah. ini terbukti bahwa malam hari ini Benar. kekompakannya luar biasa. Alhamdulillah. Mampu menggelar kesenian jaranan ini bahwa menandakan kalau pemuda sini itu akan cinta sangat budaya. kesenian. Heeh. Benar. Ngono lho, Mas. Jumbuh karo temane bengi iki, Jo. Bengi iki. Memperingati Hari Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Ngono. Enggak. Terus tujuannya apa digelar kegiatan iki bertujuan untuk memajukan UMKM. Gula. UMKM. Bocah nom-nomane wis mikir UMKM. Betul Mas. Ngono Kolek. kuwi. Heeh. Terus mempersatukan semangat pemuda-pemudi ngasinan RW 3 RW 4. Ngono. Ete piro? RW 3 dan RW RW 4. 4. Ngono. Iki anu ya Mas Kolek. Terus Dalam. apa neh tujuannya apa neh? Ya wis kuwi. Wis. Lah iki enek salah satune panitia sing arep ngoweki sambutan. Wong Ayo. ngono, Heeh, alhamdulillah. monggo. Ayo Mas, diserepekne Ya, Mas, Mas. serepekne Mas. Ayo Mas.
Ayo Mas, ayo Mas. Aja ngahingi ngono ku lho. Wah. Wes, ini kene lho. Maklum. Kene tengah kene. Sik, anu. Kowe ngerti ora panitiane iki, Mang? Endi? Jaluk gendong. Wo jaluk gini nyapa? Sik. Aja nyingkuri kaya wong ora tau roh panggung, nyingkuri kamera we. Iya sik to. Panitiane iki Mang jaluk gendong kowe ngerti ora sebabe? Lah nyapa? Tibakno wis jompo lumpuh. Oh jompo. Walah! Asu wae ngambil. Tibakno kowe to iki wektu. Asem tak kira oleh sapa? Mudin cogloke dikek mik dianter mangklek. Anu, Tak kira oleh sapa kowe iki? ngapunten Mas Kulit. Nggih Mas pripun? Kula minta waktunya sebentar. Ora enek Mas aku gak nggawa jam iki. Weh, nyapa? Iki panitia sing arep sambutan. Sik to, iki rene. Iki pacaanku wis setelku wis apik, wis ganteng. Mok tarik rene lho maksudmu iki lho. Ora iki Mang aku diomongi jare panitia arep enek sing sambutan. Enek kuwi time dhewe. Sik tak bahas setelmu apik. Sandal jedinge apik. Kok gawe. Kuwi sandal gini jeding ngene. Ngono kok apik. Sik, aku ora trimo. Aku wis kadung mau unggahne kene iki sing delok ya tangga-tanggaku. Lah apa digomene polsek apa piye lho gak trimo? Lah aku kaso sapa? Lah jaremu kok gak trimo? Kok gone polsek ngono. Aku sik ora trimo. Kurang lengkap iki panitiane dari pemuda. Enek Loh, satu lagi lek. sapa? Wakil panitia. Yo aku jujur. Pemuda kene iki strukture genah. Genah. Mulai Ketua dari nih. ketua saya sendiri. Yo kowe. Aja cedek-cedek. Abangmu kayak pertalit. Nyangkrek. Sik. Saya sendiri karo ngene. Saya sendiri. Ora. Aku koyoke wagu pacaanku ngene. Ketua panitia. Ora aku sing loro iki to, telu iki. Kudu enak-enak iki tenanan saestu lho aku. Tenanan. Di para bersane warga Oh, kene. karo bendahara. Udah bendahara. Apa? Itu wakilku. Wakil ketua Nojo. Menyampaikan laporan kegiatan. Ya, mungkin tak panggil dulu. Ya, oke. Sapa kuwi? Yo, sik Iki sebentar. perlu ditanjakne pada Ora, dikambeli lah. amit, Ora. amit, amit. Oh iya. Heeh. Sapa mangga? Loh kowe kok marane nyapa to? Anu, aku ku yo gumun kok Agus kok yo dipercaya dadi ketua yo. Lah iya. Kok ndak maksudnya wong kiwa tengen apa ndak krungu kasus sing 2 tahun kepungkur kae ngono. Iki rong tahun pungkur ke ajane ning Rejo Agung wis konangan lho, malik pemean. Lah iya. Kok yo lolos lho Agus iki. Nah, Iki dapuke apa iki sitok iki? Sik, perkenalkan ini wakil saya dari Pemuda Ngasinan. Mo iki ya pemuda. Walah, iki lak yo dakoro to iki. Udu. Wah, wis saiki blantek sapi to kowe. Pacaanmu ngene. Iki Landek sapi. Lah pacaanmu delon. Ora kebagian kuwi lho, warna kuwi lho, biru-biru kaya Endi? apa? Kaya petugas apa? Anu, karyawane iki lho. Apa? MBK. Ora kebagian nggih kene ana sak duwene. Lah wong iki ya ketua, aku wakile. ora sik, iki koyoke kurang lengkap. Kowe roh perkarane ki lunga nyapa? Nyapa? Nilep dhuwit kas kuwi lho. Mantap. Mo aja layak. Layak Tahun rakyat. tahun dingi yo ndak nanggap jaranan dibae ditelepne iki dah. Bajinel Dikon kan. munggah ya ora patek wani iki, Mang. Ora wani kok digolek wong pirang-pirang ngono bodho nggo boto isan. Ora, aku iki yo aku maksudku ben ngalih kok kene iki takut Piye? aku duwe tanggung jawab penuh. Heeh. Ngono, Tanggung jawabmu apa? tim repot lho. Kowe nyapo? Sik, koyoke aku wagu ro. Anu Adewe wis yo tak cencang sapine ning mriki. ora, adewe perlu gawe aksesoris lah. Ben ndak didelok wong iki. Ben Iki opo padha. to pacakane iki? Heeh, ben padha. Kaya ya. ngono to. Heeh, dadi iki ben menandakan lek padha. Adewe iki lek wis ning atas panggung iki ringan sama dijinjek, berat. Ayo didom. Piye? Pasorone didom. Dadi Kene, ben padha, ben Aku padha. yo ngampel iki mu wis tak bantu awakmu. Bo. Yo. Gile apa? Kowe SMP yo, SMP yo. Iya terjadi iki. Iki kenang-kenangane bosku teko luar kota kok iki. Sandal jeding ngono kok kenang-kenangane bosmu. Luar kota apane ya? Alhamdulillah Mas Amit tapi ndek iki mangan mulih cae.
Dengi wis ngedilne tuku lemah Mas Dengi. Oh, se. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selama 3 saet 6 sasi ning 6 sasi ning luar kota nyambet gawe kasil. Alhamdulillah kowe iso tuku lemah. Iso duwi lemah. Alhamdulillah Mas. Pirang ru. 2 kresek. Kuwi nguruk apa to wijane? Jane nggih nguruk bletok apa piye kok mek rong kresek iki. Tuku lemah iki ndak ya 4 ru 5 ru ngono lho. Pate 2 kresek kok sian di. Omongnya panjang lebar iki tak kira lek belo aku. Lah ngene kan Nah, lak ya ngene. padha. Nah, misalnya dijajak ora ae. Dadi adewe iki ngono wae. Soale nyapa? Stylku ngene wis Mas. Goblok. Kayak mau masang iki lho, Oleh Jok. ngisore lho, Met. Oleh kene lho. Wong ki mengsirku ki ora anu. Ngisore kene lho. Tutup. Heeh, kemaluan. Ora iso bedakne ngono to. Nah, Masa ngene kan masa adewe- pucukamu yo padha kena di situ ngono. Makane anik Aku gampang mangiket mang yo karo tonyet. Aku ngamati teko poncot jareke kolek ganongan ndak tau lengkap. Iki lho buktine lek. Iki lho lek. Yo lek. Kose to kose. Ganongane lengkap lek. Kose Ganongane ojo. lengkap. Alhamdulillah 1, 2, 3, 4, 5. Loh, Kuwi dudu barongan utuh ganongan ojo. Utuh to, Pak, iki? Kuwi bakale bantengan kuwi. tak kira lek iki barang. Kowe wani-wanine kuwi anake bendahara New SPM nulis. Anake sapa, Pak? Kuwi bendahara bapake sing nyekel keuangan ya kuwi lho. Lah tak kira ngadeg ning sandinge Dakoro iki yo tak kira yo gerup kok, Pak. Oh, uduk. Geruk. Ah, Nah, wis. Nah, ayo, lek wis nganggo ngene iki berarti joget, Ya. ya toh. Tiba- Kowe ning luar kota lak suwiran joget, ya toh. Ya. Suwiran joget ganongan. ya, Suwira atraksi, ya. ya toh. Ya. Terus Aha. weh, lek brengose tas dikerok. Beh, tenan. Apa? Masa tak dikerok? Iki delon ketok resik jenggote kene ya dikerok. Ya, iki rada rono titik. Nah, madhep karep. Nah, Apa? ora malah resik, lek. Lah aku menang apa? Malah koyok tapir. Tapi ora ngene. Ngawur. Sik to. Sik. Aksesorismu ndak penak. Kuwi sing dhuwur gampang iler bocah. Iki ngono minangka celemek. Ora, kuwi gampang iler ya. Masa Masa lunga 3 sasi malah gampang iler. Dadi engko lek didulangi ben ndak ketes teko ngendi-ngendi dadi nang kene. Ngono ya ta ya. Heeh. Oh, saiki Ayo. digampang. Ayo para kanca aja turu sore-sore, aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Turu kok bengi lek wis ngantuk turu kok. Oh, Nyiarne ganongan arep metu ngono kae lho. Ya kuwi meng wis kemang kolek iki tugase kolek. Lah, iki Aja kan- turu sore-sore ora kok aja turu sore-sore, aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Lah yo sore-sore aja turu lek bengi lek wis ngantuk. Aku kan ora ngono. Kowe ngisi yo sik. Kowe tak bantu. Minggir dulu. siap Mas Ya, Agus Roy dikira. Santoso. Roh, mau pacar Roy, ngene Roy. malah kaya tukang masak nasgor iki aku. Ora aku Yo, Don. malah kaya cakilan Banyumas kayak gini. Ya, krek tim repot malah ngurusi Amit. Yo, Inilah dia Teguh gede. Kakaknya Teguh cilik. Alah kayaknya. Kalau kasataan jangan Urung gawe apa-apa, wis jaluk aja ketok lo tangan. beri tepuk tangan. Kalau kasataan jangan gawe kalau jaluk ketok tangan. Iki ganongane rambutnya rada tukul. Piye Mas? Setok kurang sempurna lho, Jo. Kan iki ganongan seragam wis nganggo. Iki karek make up -e. Make up. Oh, joren aja. Dadi make up sih. Ya, jo. Ya. Lah mana koyo cimol ngono malah. aku yakin nek kanca-kanca kuwi madake aku mesti rada bagus. Ya bagus lah. Bagus. Ngapunten kula ngambil handphone sampean kula tak ngoco. Wah, ngambil apa? Handphone. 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 jere.
Ora kok handphone ora handphone. Loh, Ora. Mas, bocah ki yo ngono. Biasane lek bocah-bocah kan yo lek muni sampean wis ditelepon to. Ngono. Dek ora, awakmu wis dibel. Aku lek Seto. Seto, aku tak Lek delok. muni mang apa to? Handphone pricing ngene iki. Kuwi apa kuwi ngawur. Handphone pricing dingene iki ya bocah. Bagus Ram. Kayak anu lho jenenge ning Korea-Korea lho, Lee Jungkook kuwi lho. Apa? Lee Jungkook. Apa kuwi lho? Kuwi lho sing K-pop kuwi lho. Anu Mas, sik. Anu, kula ngambil kamera depan. Nyawa Jet. Bagus. Anu man. Nyapa? Apa mang ning kamera enek medon. Enek Lho medon. wong kowe sing delok awakmu kok malah tekok kancamu kuwi lho jadi. Kuwi aimu. Raiku ndak pokro dhewe, Cah. Ora apa-apa nyatu sengaja. Tapi jujur to tambah bagus ngono Wis gitu. dibacaki koyo Anoman ya. Ngono. Oh. Oh ya wes. Karakter wayang ki ono. Wayang Mas, ketoprak Heeh. domongi. Ayo Mas. Agus Royko rasa sapi. Ayo beri tepuk tangannya meriah buat Mas Agus Roy Santoso. Oh. Pemuda Ngasinan, sebuah atraksi salto belakang. Penampilan yang luar biasa dari Agus Roy Santoso. Anu ya. Nalika salto no iso mak wung ngono. Anune iki wajah iki kok iso ngetokne asap-asap ngono, kemeluk. Wajahmu iso kemeluk. Ini kemelu menandakan lek aku iki terlalu semangat. Terus semangat apane? Kuwi wajah apa mie goreng to. Wajahnya apa? Kemelu. Atrah iki wajahnya koyo diang. Jadi panggah kemelu ngono lho. Lah, Gurak tawon iki. lah aku mangilo kamerane kintul lho, bolo kuwi lho. Heeh. Malah rai ditepungi malah kayak free chicken. Kaya apa? Free chicken Kentucky ya lho. Halo. Ora free chicken lah jare free chicken. Free chicken berarti gratis. Berarti Ora gratis. free. Kuwi emang bahasaku sing terlalu biasa. Aku lama ndak di sini. Lah sing bener apa sing bener apa? Fried chicken. Wong kler rusak kata lek ngematne lho. Yo saiki Dakara. Sapa? Dakara Tapi- kuwi lho. Buktekno. Ora mung trimo atraksi tok le. Oh. Klambine ngene iki lho. Warok Ponorogo. Ayo Mas. Entah. Iki lo telandang eger. Wah. Iya. Lo. Iya. Huhe. Eight twice. Wuha. Iya. Wuhe. Up. Wuha. Luar biasa pemuda Ngasinan Bendosari Ngantru Mas Kolek. SDM-nya luar Kok biasa. SGM-nya betul? SDM. Wah, Sumber daya manusianya luar biasa. Terima kasih Mas Mempunyai Ameh. bakat berkesenian. Oh. Ya toh. Alhamdulillah. Iki yo pemuda Ngasinan. Wah jan tenan kok ya. Oh, seto Mas Koro, seto. Tapi Seto Koro iki anu Mas Kolek Iya. ngapunten. Iki yo alhamdulillah dari personil pemuda iki semuanya itu multi talent loh. Multi talent. Kaya to. Yo Sapa? kaya to sing apa perwakilan dari pemudi kuwi yo enek khusus tukang nyinden yo enek. Tukang nyinden. Enek Iya. sapa? Dari sini Mbak Anif. Mbak Anif. Lah wis sinden Oh. Anif siapa sih sing yo ndak kenal Mbak Anif iki? Mbak Anif sinden kondang. Sinden kondang. Sapa to kuwi? Oh, Anif Sinden to kuwi. sinden. itu sinden. Enek nah sinden. Sopo? Seniore Mbak Anif. Sapa kuwi? Mak Kaya.
Kuwi makku. Loh, Mbak Ali biyen ki sing marahi makmu lho to. Ya dhisik cilikane sing ngomong atuh ya. Lah makku. iya aku ki wis ngerti lek ngono kuwi Iya. asline domongi aku ki wis tepung lho lek wong kene iki. Alhamdulillah, lek wis ngerti. Alhamdulillah ya to. Iya. Rene. Ya. Ning aku krungu kabar lho, Mit. Piye? Loh, Aku krungu kabar jare Jeto karo Mas Dakoro iki pernah melok ning salah sijine ketoprak ning Tulungagung. Ketoprak lho, bocah loro ki melu tau Mas. Lah umrane kuwi iki kan ngomong lho kosek to. Kowe ala aku mlindi to lho, aku mlindi to. Napa lo isin wong kowe nek ketoprak trimo dadi watu lho kok isin. Endi? Lah ya isinku kuwi Mosok main pejabat. begegek ta ngono. Dadi apa? Iya pemain begegek. Dadi watu lek sing pertamanan kae to Mas. Iki wis mundhak. Dadi apa? Sing keloro ki alhamdulillah dek kapan ke ya pentas nang Mojokerto ya Mas yo. Mojokerto, Ketoprak baru- kene baru Tulungagung. lanjut ning Jombang kae. Alhamdulillah bablas nang Jombang dadi cuyu. Malah ra ketok wong. Malah Berarti mek ngono mirang-mirang ngono mek. Oh mek mriki. lek iki tenanan mau dudohne to. Lho ya tak dodokke. Ngomong ke mau Mas, sapa jenenge Dakoro ke mang kan ngomong, kowe kaya Anoman. Coba iki jajal ke Anoman loro. Lah sing lagi godrekan cara ngomongne anggodonan ngono. Oh iya iya. Dituduhne perangane karo sampeyan no Mas Koro. Karo sampeyan no. Kayak biasane ngono lho. Wah, ngono kae. Dadi yo dadi iki yo tangga-tanggane adewe iki yo ben tau lek adewe iki yo adewe tau maning Jakarta. Nah, ngono lho. Jakarta. Dituduhno. Kuwi Tahu lho. tahu ya Main apa kuwi? rencana. Main tapi rencana mek guran. Kan ndak sido to kae. Aja mau apa nih tak sido. Coba ben roh kabeh. Iya iya Nah, mulane kuwi. Heeh. Yo. Ayo Mas. Yo Mas. Rodok. Rodok, rodok. Gendange dadi ya kuwi ya. Iya, kalem Dadi iki, apa, Mas. Jet? Sri Tanjung. Ah, ya. Pisan diambil paketan dari tukang ngendangnya adewe. Sik. Piye tajane? Piye? Wis. Wah, Oh kendange. mik Nyatu iki. Mik ku kendang. Apa-apa iso lho Mas Jet. Tak Bisa. kira. Rene. Kowe malah ndekem piye maksud malah kancamu sing mau. Kene. Ora apa? Kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa ngene. Ora masalah ngono iki. Kok kowe genti isin. Malah kaya bocah arep kowe iki tak tagap ning kene kau malah ngalih. Lah yo. Ngono. Kok jet pacaan kaya arep nyetrum iwak ning mbok bingung. Sri Tanjung. Kowe lho iki Sri Tanjung. Ah. Dadi iki penonton kene ben ngerti alur ceritane iki. Lah, dudohno bro karaktere adewe pas adewe main ning dramane kolosal. Sri Tanjung kowe. Geleng-geleng Sri Tanjung iki kemayu. Sri Tanjung iki kemayu. Lambene mesem kaya jemblem ngono kan lho. Lambene iki ngene rada dicokot titik. Ah, rada Kuwi mrongos. nyongot kuwi. Cokot sithik ngene, titik. Ngene pojokane lho. Sri Tanjunge duwe loro step. Tanjung, ini Mas Sri Tanjung. Ah. Kekno kuwi lho. Kowe iki ning kono. Dadi kire. Loh, kok kire to? Heh? Sido paksa. Oh engko lek nungko awakmu. Kowe Kira raja. kaya nyatek dasmu. Iki silo hati kromo, aku sido paksa. Kowe sido paksa. Sri Tanjung. Kok ngene lho. Engko barono kowe teko arep njaluk aku. Gonjak, heeh. Ada wae ketimbalan Kang. Ada wae ketimbalan. Ngestokaken kula saestu. Saestu kula niku terus. Meneng aja omong sik. Tanjung. Tresnaku. Sineksen lintang kamu biar Tanjung. Endi lho renek. Umpamane kok takok endi wae yo mendung koyo ngene kok. Sineksen lintang kang kowe biar Tanjung. Ngene Tanjung. Iki ana aku pawar. Tanjung. Anu to iki kelebon kuntilanak to. Contohna to, Jet. Sri Tanjung. Apa Kang Mas?
Kayak mbahmu. Wajahnya kayak mbahe. Atuh ya putune. Ya wedak. Tapi kemayu ngene to, Sri Tanjung kemayu. Kemayu ngono lho. Tanjung. Koyo ada drama sing main di Iki ngene ya Tanjung. Kowe bakal tak tinggal. Ngupadi Tumbaling Praja ning Gunung Semeru Tanjung. lajeng kula tos pundi Kang Mas? Sabar ya Tanjung ya. Enten ana baliku bakal kowe tak mulyake ya Tanjung. Ngono Kang Mas. Ah Tanjung tak tinggal sik ya Tanjung. Kang Mas. Apa? Ah, sedih, nangis. Lah, nangis. Kurang nangis, Jet, kurang nangis. Lah. Lebih sedih. Lah, rada terseduh. Sedih, kurang nangis, kurang gobios, Jet. Menggok. Ben ketara nangis, Mas. Ben ketara Sri Tanjung nangis iki ngono kuwi. Nangis. Kowe teko, Jet. Teko ape gonjak iki ya. Roh, sing nyembur mung sapa sing nyembur? Hei, Sri Tanjung. Jeto. Layak kowe cing. Aku payo manut instruksine Dakara. Kurang gobios. Lah ngene kan ketara gobios. Ketara nangis. Kang Mas, kula kok panjenengan tinggal Kang Mas. Tanjung. Kowe nyang apa Tanjung? Panjenengan iki sinten? Kula. Panjenengan sinten? Aku iki. Agus. Sri Tanjung kok enek jenenge Agus iki lho. Aku Patih Silo Hadi Kromo Tanjung. Walah kowe to iki upamane dadi kowe iki. Patih apa ro? Aku iki Patih Silo Hadi Kromo. Yo, panjenengan kok ngantos dumugi ing kamar kula badhe menapa panjenengan? kula teng mriki ajenge nulung kowe Tanjung. Lho, gelem ora wae tak tulung saka aku iki Tanjung. Aku saestu. Aku tresno karo kowe Tanjung. Piye? Bengong lah. Ana. Wong kleru dasar. Aku ning kene iki jemput kowe ana rencana mergo aku tresno karo kowe Tanjung. Kowe tresno karo aku. Kowe gelem. Gelem. Kok geleman? Ora aku momok pek bojo aku duwe bojo sida paksa ngono lho. Kowe mau. Ya yo, gak ngene aku nyanyong. Macem lho. Piye Tanjung? Kowe gak iso nrimo aku karo bojo. Ora iso. Aku duwe bojo. Ora iso. Ora ngono. Apa? Pancen kowe aku karo kowe. Ora ngono. Aku arep Dan kula jenengan SD. Kula apa-apa SD. Jatuh kowe iki gonjak iki nek ngene ngono. Lah kok kowe malah koyo junjung momo. Ora masalah iki abote iki koyo babi lho. Wes iki kowe Gusti Patih. Apa to iki jane? Nyapa? Urung. Kosek baru aku teko, aku krungu pawarta awakmu digon anu selingkuh karo. Lah kuwi kaya ngerti ceritane kowe iki tak geret iku teko ngono. Tanjung kene Tanjung. Tingali yo to, kowe iki nyapa to kene wis bar kowe tingali yo ngono lho. Aku nguber iki apa wis bar.
Masuk aja aneh ya, kaya doyan lho rupane kaya ngene, Cong. Kaya bocong ngene kaya doyan. Nek komike. Oh iya. Sri Tanjung. Kebalan Gusti. Ngene Tanjung, aku krungu pawarta kang ora kepenak ning jero. Pas aku mlaku ning Singapura. Gunung Semeru. Aku krungu pawarta kowe tindak sedeng. Panjenengan asal pawarta saking pundi? Aku krungu pawarta saka story WA. Jadi wong ngene WA lho, Pak. Krungu saka wong ingkang ketemu aku Tanjung. Nalika ning Bravo Apollo Komoro Ki moncil iki. aku krungu pawarta kang kepenak. Ora Tanjung. Kowe tumindak sedeng ning nggonku. Ora ngono Tanjung. Bojoku irune kok mekrok-mekrok. Semua ngene-ngene ben ngomong. Tenang ora. Tak rewangi golek Mas telung plengkong gumbala telung gelung Tanjung. Kowe mblenjani atiku, Banjur kepiye Tanjung? Yen butekne kowe ora tumindak sedeng. Jenengan percaya kula mawon. Ono? Kelaan gontok kula. Ludura kula madu wangi. Niku mene berarti kula butuh tumindak sedeng. Yen lu diramu ambune wangi, kowe ora bakal ora ngapusi. Gusti, Yen suwane yen lu diramu ambune bacin. berarti kula tumindak sedeng. Tenang, Saestu. tantak atrimu Tanjung dong. Mati gua Tanjung. Bobo. Kudune sing mati kono. Iya lho. Lah kok malah kono ngendong malah nuncep gede aku. Iki piye to kok iki mati yo. Mati yo terus aku nangis. Itu. Kowe tak omong ora percaya Ya percaya urung mikir didelok kok getene ambune wangi apa ora ngono lho. Ora percaya, aku mau baca kowe yo tak pateni ae kowe. Iki piye to jane Tanjung ngono iki. Mati yo kowe. Iki kowe iku budak ora bene kowe mati yo aku tak selingkuh karo iku. Iki piye to ceritane iki? Kowe iki mati. Kowe iki bojoku kok arep selingkuh karo iki. Kowe. Kosek ta kosek ro. Tenanan. Mati Tanjung. Wis mati Tanjung. Tak deloke getihmu, tolu diremu. Yen ambune wangi berarti kowe ora ngapus ya Tanjung. Mati kok umek ya kowe iki. Nyapa to sawe-awe barang iki. Mati kok nyauri kok. Jenak-jenakane berarti kowe. Tanjung, engko yang getihku wangi. Loh, cek meneng. Loh, getihmu kok putih Tanjung. Apa iki? Iki. Kudu getih. Apa? Umbel. Are bae. Iki. Wangi. Aduh Tanjung. Aduh Tanjung. Aku gede sing aku. Aku baru sedih. Tanjung mati. Jung, tinggi Tanjung. Ngapa Jung? Ngapa
ya. Aduh bae cerita Tanjung kuwi orang ngapusi mergane ambune wangi. Oh, ngono ya. Wis sedikit drama dari kita. Oh, wis Mas sampe dah. Dadi balik ngapuh ya. Daerah iki soal iki lek tak terus cacang ngono. Iki apa maneh nek lengkap enek Mbak Anip, enek muncul. Dadi nek iki multi talent. Muncul bagian apa muncul? Hah? Muncul bagian apa? Yo kuwi batule. Oh, drum. Sing Tanjung mati ke drum. Ora maksudnya sing adol drum. Oh, adol drum. Wis jane sampe iki ya wis alhamdulillah. Wis. Main gundul. Heeh. Kok lek enek kelentak-kelentuk. Apa nek ndak kenering nyuwun pangapunten. Gundul Mas ya. Iki Satrio Putra Manggala iki ora mung atraksi, ora mung joget. Nek uga ana penyanyine, ana artise. Iya ta. Anu ketek lu bener ketek. Kuwi cuk ketek lho. Apa kuwi? Kene ning kono. Ote-ote, ngatoke cekak. Sopo? Nemplek nang ting kuwi. Sopo, Cok? Malah kok bencok kowe. Gili seto lho. Saya saran-saran New Satrio Putra Manggala dan juga SPM Music. Iya, Bang. Iki keripik gedang. Ora, ndak gawe keripik. Oh, ndak gawe keripik gedang. Ayo SPM Music. Seperti ya, Mas ya?